Facebook ae mangale. Ayo mong. Sawat mong. Nah, arep nang Madiun wong. Wah, ngelip wong. Ngelip. Ah, iki Reno. Ya toh? Nganunan apa ki? Ah, duwe aku ora percaya enggak di HP. Aku mesti duwe HP. Ngono lho nang gawe no. Ngono kuwi. Ah, iya no. Ugung neh. Aku wis dibojo. Piranau. Wah, ampuh no. Ya apa-apa. Lemah ombok. Kene ra di lemah. Ndang rapa. Blas. Iki nek garap tanduri tebu kene dite, Pak. Lah iki nek mbokku seneni no. Mbok lek gawe omah no oleh pelan. Mbah dituku no mbok. Gawe omah kene aku sampean. Weh, penak sinyale ya. Lah kan yang nyawang kono ngetero kono. Gelek banyu penak nggae duduk kono apa kono. Kancamu genduran wis apa? Lah nyel suwe kan akeh tenan. Tengok. Masa wis kobong no? Kalau wong liwat-liwat kalau. Saya tak kayak marah kayak tutup kok. Ya, ojo lho, Mbah. Lah.